labet brojo ingkang maha luhur ingkang rahayu sawinantu saking karaharjan kajiwa lan kasawira nayakaning dari satriya bayakaning brojo ingkang tansah rumeksa dumateng karaharjaning brojo nilenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu Haji Mudarsono kula ingkang kajibah minangka talenging. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, pada kesempatan kali ini saya akan memenuhi permintaan sahabat dari Jepara yang minta dibuatkan contoh sambutan calon jamaah haji ketika berpamitan berangkat ibadah haji. Baik, langsung saja kita simak selengkapnya berikut ini. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamdan syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Nuwun. Mugi rahayu saha winantu sagunging karaharjan kajiwa lan kasarira wonten ngarsa kula dalasan panjenengan sedaya. Wonten ngarsanipun para pepunden, para kiai, para sepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Para bapak, para ibu, pirawuh sami kakung mewah putri ingkang satuhu kinurmatan. Mirungganipun dumateng rayi kula Muhammad Soleh sekalian Ika Rahmawati ingkang satuhu kula tresnani. Murwakane ngatur sumangga kita tansah ngunjukaken suka syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih ingkang sampun kepareng hambabar daya pangribawanipun ingkang tumanduk dumateng kawula dasih satemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pinanggihan nunggil papan, nunggil swasana, nunggil karsa kanthi winantu ing kawilujengan nir ing sambikala. Sumangga raos syukur kita ikraraken sesarengan kanthi kalimah tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat saha salam mugi tansah kunjuk katur wonten ngarsanipun titah winangkung ingkang dados panutan lan patuladan kula dalasan panjenengan sedaya nuninggih Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit sak lebeting gesang dumugi ing alam akhirat. Sumangga sesarengan ngetingalaken mahabbah kita dhateng Kanjeng Nabi kanthi maos sholawat sesarengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang saduh kinurmatan, kula ingkang kapitedan pinangka tetalanging basa cundhake ngatur saking ingkang hamengku gati nunggih rayi kula Muhammad Soleh sekalian Ika Rahmawati ingkang sepisan ngaturaken pambagya harja wilujeng sugeng rawuh. Ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit panjenengan sedaya sampun kepareng longgaraken wekdal saha penggalih mangstreni lan mangestuni rayi kula ingkang badhe tindak wonten ing tanah suci Mekah Madinah. Saestu-estu rawuh panjenengan menika hangilaaken agenging raos katresnan panjenengan sakalangkung ndadosaken bombong pirawaning manah rayi kula Muhammad Soleh sekalian. Mugi sih kadarman panjenengan tansah pikantuk leliru ingkang satraju. Jayakumullah khairal jaya, jaya ahsanal jaya. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten ing salajengipun ing titi wanci dalu punika rayi kula Muhammad Soleh sekalian badhe pamit bidal wonten ing tanah suci nindakaken ibadah haji lan umroh. Pramila nyuwun wewahing pangestu saha puji pandonga. Mugi-mugi lampahipun awit saking dalem dumugi ing tanah suci tansah pinaringan kawilujengan, kaselamatan, gangsar, lancar, boten wonten rubeda punapa sehingga saged nindakaken sedaya
rukun wajib lan sunahipun haji lan umroh sehingga samangke saged saestu-estu netepi haji lan hajah ingkang mabrur mabrurah. Amin amin ya rabbal alamin. Boten katalun pen rayi kula Muhammad Sholeh sekalian nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya awit piyambakipun ugi jalma limrah ingkang boten lepat saking kekilafan. Pramila meskinipun anggenipun sesrawungan kalih panjenengan sedaya nate gasak gosok gesek sehingga ndadosaken kuciwaning manah panjenengan. Pramila lumantar kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Asih tansah paring pangapunten dhateng kula lan panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten lan cekap semanten pamatur kula mbok wonten atur ingkang kerang hanuju prana nyuwun agunging samudra pangaksama. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.